Dua periode loh Mas. Semoga tahun ngarep dadi meneh Dadi meneh. Amin. Terus yo nandha wayang meneh. Nggih. Ada kowe kok iso kok didadak karo Pak Lurahmu kan. Kula. Apa pas prai apa pancen yo. Lah kula niki sakniki pun mboten baku. Nggih, suran ngeten niki nggih nganggur. Oh, Gak Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh. nek kowe ngerti alasannya apa nih kok iso. Yo turah ngerti nih. Sak dumi wis aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa dari Pak Kanggo tanggal 14 nggih yo wis nek aku coba orang bijak mangkat aku. Lah apa enek jenengan. Mergo tresnane karo aku. Lah ya. Iki ana pangundhut doan. Nggih. Kok pindah dhewe ya? Nggih. Iki ana sing nyuwun lagu pemilik. Pilih. Sing urung iki mau apa iki? Iku Mbak Mayang Ini Jamsari. Sari. Di Jamsari ya, Dok ya? Nggih. Nah, Kelingan Mbak Mayang tato mau jereke ora habis pitung dino. Tatone langsung nambah nih geger. Gambar umpeng. ini kadas ngawur. Ini kadas. tambah boleh sari tatone Pak. Apa ya? Tato wineh lho ning pundak lho wineh Pak. Ini apa? Wineh pari. Waduh. Lah iki oyot ning isore. Langsung ke teh. Iki isore nek. Nambah kena juga nek. Ayo, awan di sini kan. Ya. Nah. Dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus momen. Jadi kalau Mbak semua ulang-ulangan ya mau kotak kuning sampun Mbak Elisa jadi kan ini Jamsari pun Hani Kusuma ayo ini kita pakai mau gandrung ini Aku denger ya Pak. iya no Sing seneng aku kok sing seneng ini. senang sih itu Oh berarti aku sing seneng ini. Ah. Jadi enggak bisa. Kok udah mau lek rapet-rapet. Iya iya cah ayu. Alah ayune tur kok undung Masya. Apa no awakku dhewe dia bisa melaku-melaku kalau ngidul ngono kok mau meneng ae wong ayu jadi cepet. terus suasana Maniman nek kelak-kelak ndak sekali capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake nek wis turu dolanan. Rambutnya dikelabang, disisir ngono. Cah ayu sing dolan ku rambute liyane gak entuk. Duh dewa Jawata besok kapan katekan jejelan wong ayu bedek Masya Allah Pak Lurah itu gak mau bayar gak apa-apa tenan Pak sumpah nih aku gak mau bayar ikhlas ya Pak Kanggo yo baik Pak Kanggo apa ngerti lho Pak apa ayam nih Pak Pak biyuh Wah. gak alingan ini kayak pengen kayak orang mungkin saya kuat mantu itu
Ya iki lho ngeluwiyane dagelan itu bang dalan. Nek dagelan iki iso mampu sinden. Dalan iki gelem ora gelem yo ngedep gebok. Ora apa-apa Pak, gebuk kan halus. Biasa bagus kok halus e pol Pak. Gebuk halus to. Ya kuwi mari gak iso ngentut. Itu kok iki. Au. Umpama sira nang kodho. Rasanya piye rek? Aku hari ku semua piye rasanya? Rasanya lain. Lain. Bedane kono. Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Keren ayo diganjel sepono ini. Ngono ya? Sepon kuwi. Kayak begitu. Ketebalannya masuk pada ngono. Respon Lanang. tanpa perahu sasatra dan patri. Ayo bareng karo gareng nyidam Nyidam sari si mau jangan yang sing request lho rek. Dipun Anu mbok sekali-kali anu Mas Gareng itu kondalan. ora usah ngono to Pak, kula iki menghargai jenengan. Oh iya. Nggih, ngono aku mayang kayak piye kene do pirsa. Iki lha nek wayangane apik Gareng iki, kok sok tau ngarep nanggap aku. Sing garek gede makan kok. Aku bagong nek aku. Ya sakelas lah pomaku dengan bagong iki wis sakelas karo bagong blondor. Ini nek kok kula entuk usul. Apa? Jenengan ojo bagong. Lah apa? Kebagusan. Jenengan nogok. Kok ki lambene ombo iki. Ya. Saya mau wis digawe karo Pak Lurah, diganti karo Mbak, karo Mas Gareng. Nggih. Wah, ngebarke jam 3, mergo selain luwat ya delok bal-balan Jumano karo Fokus wis siap iki. Yo kan tahu lari Mas. Sedih, Pak. Jam sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digawat irongone rada ngapa cilik Mas Kasih. Iki sing enggak Mas Kasih. Oh, iki asmane Mas Kasih. Lah Mas Ardi pundi to Mas Ardi? Kae. Anu enek rata saka mak-mak Indonesia mau duit karo Hani Kusuman. Oh. Masya Allah. Nggih. Siap, siap. Ning ditae. Niki Pak. Ndi? Ya Pak. Artine. Ya Pak. Utuh kuwi berarti. Kuwi Arno. Ya. Mas Ardi kok malah ngelungsungi. Belum suwi iso larus masuk. Ya. Kembali nak. Ya coba apa yuk.
giliran pun Pak Camat Mas Gareng. Oh ngeten. Kesanipun dherekaken karo Pak Lurah. Tidak panggung. Mau pas acara sambutan nak durung mau. Monggo Pak Camat pun pamun modele. Ya Pak Lurah. Ya mau. Ya turut. Ya, salah-salah. Tuku tomat karo timun Pak Camat matur nuwun. Niki kebingan saking Pak Lurah, saya Pak Camat matur nuwun. Masya Allah luar biasa. Ya diselingi kino. Siap. Si mayang tato ki mau. Pak Mun tadi pun apa niku wau. Terus Juma. Ya siap. Ayo mayang tato, doane mayang tato lagi. Ayo yang satu. Terus ganti men kok. Jenenge opo taga. Anu karo men anu ge dikancani karo anu sapa jenenge kuwi Opah. Oke. Nah, Ini sayu. nek Opah ki ora nganggo tato. Oh dereng kok Pak, dereng. Pomo tato iki gampang ilang tato cokokan iku. Kok iso? Lah biyen ini dulu cilik abang terus rong dino ilang. Ya lah. Iki enggak apa ya? Iki enggak apa? Opah. Aku biyen cilik aku roh nek anding-andinge ning sok loro lho. Kok kene saiki? Pindah. Oh pindah. Pindah. Ya tidak. Ya. Jadi Sesi depan sing dijaluk. langsung ke punya. Ya, langsung ke punya. Oke. Makasih ya Mas ya. Mas apa? Ya. Mas apa Mas? Mas siapa? Udin. Oh iya. Kenalin masuk pikiran pengen nih. Ya kok terus aja Pak. Siap? Ya. Oke. Terus kelas no ya. Salammu dong. Ayah, Pak Sugron Mondo. Menawapun tamu dalam menikah. Luwih becik
ini beberapa hari kan Mas Abdi ini orang mangkat. Oh ngaten. Lah oke sing berpendapat dikira tak pecah. Astagfirullahaladzim. Abdi boten mangkat tolong begini kok pecah makan kok. Lah iki mumpung saya nek kon omong dhewe nyambi marane tolong dina. Ji, asal kene Arjuna ini duwe aras Indonesia. Ya. Ngono ya. Ayo. Ya. Ya, apa namanya Mas Alex? Ayo Mas Adi. Ayo, ini mau Mas Adi. Iya. Support musik Mas, ayo Mas. Ya. Kasih support loh. Yo, kasih support untuk Mas Andi Muhammad Adi Albertus. Nah, Siap? ya. Kasih dulu. Nah, ibu-ibu yang besok. Maksudnya gantengnya bodoh. Waduh, plek. Waduh. Yo. Ini Mas, menjawab komentar dari ibu-ibu sing ngendika jare Pak Kako, Mas Adi orang derek ngantek ping 3 ki apa jenengan pecat. Lah saiki garing yang derek kon klarifikasi. Ya. Jadi orang klarifikasi yang memberi keterangan. Memberi keterangan piye? Wong aku ki ora tau mecat. Kau kanca-kanca di Jelaras ini orang kebangan tenan. Ya ini belum dino orang mangkat belum beri orang makan yang Ponorogo Nganjuk karo yang ini Nganjuk 2 kali. Ya. Ini acara apa? Jadi kalau bukan bidang ini kalau mesti kalau mantuk kadang. Oh, ini acara ini. Iya, teman-teman acara di Klaten. Oh, gitu. Soalnya kan tanggal 10-11 ini kan bajukan. Iya. Untuk mantuk nih. Oh. Ya. Orang mulai mundur sama Ponorogo kan batas ning Nganjuk rong bengi. Nggih, gua banyak kontennya to yo biasa. Itu ya. Kalau mesti kalau mantuk mah bis. Aja malah hilang. Sekalian. Habis ke Ponorogo bareng hilang-hilangnya ning Kediri. Ayo hati karo anu solusi ya bisa. Ayo. Gunan. Kok ganti no Elisa, aku ibaratnya Joko Kendir malih Satyo Bagus. Sering, mari aku. Ya. Iki mau ngaku nuruti karepe para netizen Pak, mangke tolong diduweke Mbak Elisa, Mbak Hani kalian Mas Adi. Iki aku mung gawe lega tok. Kaum emak-emak Indonesia Mas kalian. Dia Pak apa-apa aku gak ngeni yo. Rame nih. Gak ngeni. Gua war duwe karo burini. Yo. Rame ya. Salah Mbak Elisa karo Mbak Hani. Ya. Pripun Mbak Elisa? Coba cek ya. Ya, piye. Pripun apa? Lah iki arti niku lho, bilang-bilang dino ora angkat boleh wong bilang-bilang. Loh ya namanya ibu-ibu tuh memang kan bahagianya tuh kalau punya orang yang ganteng-ganteng, yang masih muda gitu. Jadi piye caranya Pak Kako kalau bisa itu kudu makan terus iku pripun gitu loh. Iya. Strategi. Ibu-ibu ku senenge ora nyawang wong ganteng. Nah, Cekelan duit. Nek nyawang wong ganteng tangan apake. Yo yo. itu Bu. Yo kalau yo. Nyatane dia kuwi yo sebab apa kok muni yo? Mergo sing omah gak disawang gak ganteng. Caranya sama sekarang Mbak Elisa tetap makan Mas Adi di dadekne gayor. Mas gadire gayo. Sawang-sawangan. Mane Mas. Ayo nembang apa, Cah? Telu. Nah, sing ora siapa boleh. Ono Puspitono, ono apa sing apa monggo. Mandi ya. Nah, Makasih nih loh, jangan nepet-nepet. Gantengnya tenanan nih Mbak
Pak ya, Pak. Iya, kowe sejak lagi ini war. Oke, mau gredeg aku. Ini seukuran Kak. Asli sama anak. Duka. Sampai kelahiran Yo kenalan sih sing apik kenalan. Saling yang pangane lawan. tak mari aja ge. Tak contoh ya. Kowe kalau kurang aku halaman ini. Selamat malam Mbak Elisa. Kawin ya? Iya, mesti kenalan dulu. Punya kamu kelahiran berapa? Iya, aku kelahiran 2000. Semua tinggal sini. Coba kowe nang kali ini kenalan. Kali kenalan. Ya, Lho, salim pripun? kan sih. Terus cendol siwut. Mbak. Mbak. Sukiyati. Mas tak dicolne, Mas. Lah mboten dicolne ya, Pak. Sing kali sing beda. Untuk kursi yo ngetek. Seukuran ya sampai 2002. 2002. Wah, pas-pasan tuh, Pak. 2005 hari ya. Iya. Cocok. Wis 10.000 berarti 2005. Kayak pesangatos. Monggo pun aturaken nggih. Lagune apa cuma ding. Cuma deh Pak. Ya, ayo, Lady, acara yuk meskipun kenal-kenalkan ini mau ngergani para pemirsa di seluruh dunia, utamanya ibu-ibu atau kaum hawa. Ya, yuk, Mas. Ya.
rokok jadi rokok dia oleh calanan. Mas Abdi, di kantor berpikir saking paling di Tugas Rokok, kan ya Mas? Nah, sih dulu, aku tak baca lakon sih, kok goro-goro ketemu Mas Garek.